Sorongonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Vino. Apa, Mbak? Mbak sampean tek gelum. Ya Allah, awan-awan lho embodinan. Masya Allah. Saiki lho raine glowing neh lho. Yo iya ta yo. Siapa gawe sampean? Delok kresek, durine kresek. Tak kene ning raiku kok malah gak masuk sampean iki. Wong delok ayune kok ngene delok. Glowing-e ra bayani an. Tenan kok e. Delok kene temboloke. Padha aku kuwi. Tapi awake ora ngono. Pengen temu. Pengen temu Mbak. Mbak wis. Ya, Nijal, Nijal, Nijal. Lek iki kok kok karep sidak iki lho. Delok ayune ya aku seneng nek wong wayu tek ramah lingkungan. Nek gak ramah gak seneng. Gak seneng. No. No. Gua gua dendi. Lu guys tuku anu. Lagi kok malah mangan ae. Mbak mangan iki nani. Mbak iki piye dikongkon gawa ndo? Iki dienggo tu dicoba kok iso. Mangga. Wangi tumbas kok. Mas setor aja sampean. Enggak. Setor. Kok iki sok tau. Terus pasti. Gue bingung ya tak. Guys, yuk. Ki bening kene iki. Sopo sing ngoten? Ayo. Astagfirullah. Ayo. Pilih imbah caplek, guys. Ki bening coba ae kabeh sik. Gak kene wong coba. Walah ping kono ora apa-apa. Ini apa sih ciplok? Ayo melok lah ya. Cepat guri. Sandalku kan, gawa anu kan. Wah. Halo Pak E. Ya Allah. Sangat barang. Wah ya turu Pak Mang. Turu. Jahitannya wis dibateki benangnya guys. Aku ingat sama kayak aku biasa ya, mari bedino wis roh. Ya Pak ya. Nah, ini piye ngono? Makane ini gak tahu roh. Pas wayah bukain ini kuwi. Tapi dhisik mulo guys kok gelem. Masa? Tapi nek aku dijahit malah moyan wedi ngerti. Kan nggone Pak Ela kayak pas dijahit. Kok metu. Masa? Wong aku rada ora dibuka ewek kok. Eh, gaya lho. Tuat. Gak mbok kek. Gak sido potong wong bakale nang. Wonge gek enek. Wonge ing Surabaya. Guys. Mbak Bahmet butuh lewat lipah ini karo Mbak ngaten dandang. Nah, barter, Mbah. Kok guys kono. Barter, Mbah. Tuker. Iki kok nggone Hani. Wis kono. Ditilihin po ning Bagas dadak man wong wis mule. Lah ya aku ya perono ndek Mang dadak man. Mbah Sumini diteri dhuwit. Walah, iki karek ngenteni permisa aku sing ngekeki. Permisa.
Aku emang mendarat. Mendarat nih. Halo, Pak. Artis kok rombongan gitu. Tapi rombongan nang Hani, Maem, aku. Kowe, Munyu, akeh ndaku. Caplek mbek rapat. Anu, artis Karine Guritan iki sing iki. Nama jar. Krumi akeh. Aku gak ndek kru. Lah aku gak pek. Akeh ngono kok. Pancene yo tapi kudune ndek kru kok. Nek gak ndek kru. Nek tak anakane, Dik. Gak nerang dek kru yo putrek yo diubah. Lah ngene iki nek Hani mergawe yo. Aku terus pinus sekolah. Aku yo ditak-dituk dhewe golek piye opo yo. Bingung. Lah yo piye. Nek mat Mbah Damis golek aku mendarat. Sesuk wonge ireng-ireng, Mbah. Ogak le Selasa, Bos. Selasa. Lah kok. Yo kemoy dikeki laskar, Mbah. Gak kuwi nek to. Nek oh yo. Malah tak keki. Angel. Han. Loh, ngerti. Uangnya kini istirahat teh, Mbah. Aku disuamplok apa pemirsa aku terjelas. Lah nek Mbah Japlek wis bar disentor kok. Oh, Mbak Lipah itu gak punya hati, mati kayak aku diseneni permisa. Tak jak tuku sepeda, engko jajal permisa tapi ku guru-guru lek damis edan kontak ini dip-lip enek. Piye? Anu tuk anu mantan TKW tukang ngosek. WC di ngono-ngono lek. Mosok ku di ngono-ngono, Mbak. Kena konterku. Aku rong deloki Mbah komentar-komentar. Lah konten mending ngono lek. Mbak apa mantan TKW? Iya, TKW. Mantan Pasar Merah lho. TKI, LKMD. Lembaga. Lemari, lamaran keri meteng disik. Kan LKMD kan anu lembaga keamanan masyarakat desa. Iki dhewe LKMD. TKW opo aku nek Jakarta era tau ngosek wis klambine bos kowe era tau tak umbah. Laundry ya? Kilo bos. Kebangan kok. Tapi paling cik urip pernah bah bosom saiki. Ya tua nih. Anu mbah, dolani mbah. Mas.
Mas apa ya lali? Di bus nanti lali. Mbak Wati karo Mas Adi. Kok Mas Adi? Tapi nek rambut di komen ya ning komentar. Basa Jawa ra. Oh iya gak ngerti. Tapi ki gak ngerti bus. Gak ora. Bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Wonge mudeng basa Jawa tapi ra iso muni. Mbak Wati. Karo Mas Rudi, bosku. Karo Mbak Yupi, Yopianda Dahlia Lubis. Nek kape tak jenak ngono, sajangan metune lanang. Rapal. Yopianda Dahlia Lubis. Lah Lubis aku ora margane wong Batak iki, kok tak elokno lha kok apa wong Batak? Kok ora meneh piye, Mbah? Marga iki. Ngomong wis sabar kok meneh. Terus sok lipat aku. Meneng-meneng. Kok isih men terus ae lah. Iya, lipi. Aku ora metu wisan. Apa pepiye lali Pak? Apa bar, apa entek. Nah, aku kan ndek kaijek, tapi mbah saiki. Biasane. Nang wis gak. Lah iya. Wis mari, Mbah. Wis mari siki. Jere ning turu ning omah api. Sepengi. Sedih lah. Ben pusto. Berarti obatnya ben merasuk. Sikil-sikil kuwi tuwek sikil itu bengkor iki turu apa. Oh iki jenenge ngono, pakaian mas kepetran ndek nomi. Mbah Soli ki yo lah berarti. Yo. Mbak Sari kan gak tau mas kepecer loh, kan tangan masak dewe aku kok. Kakek mie mbak sambal. Iya, bener. Kakek sambal tomat. Sambal tomeri. Piye, Mbah? Menaknya tadi, Mbak. Ya, gue syukur. Lah iya. Naro-naro sampe dongkelan, godok. Kentan. Wes ora loro, penak. Lah kan telung minggu. Iki lagi telung minggu, Mbak. Oh, sing pakmu. Iki lho Mbah Japle. Mbah-mbah yo yo Mbah-mbah. Mbah-mbah ngantek lho. Lho apa? Kowe ngerti apa? Kowe rampak ora Pak. Kowe iki ngono lho Pak, nek dia tau kecelakaan ora nek biyen. Iya bener. Oh, yo kuwi paling efeke nguri efeke. Apa tau dingek napa kok? Tak suweneni ku sik ngono coba ben aku lho. Ijek lho. Kang setahun yo iki. Berarti ngempet seromono Mbah Karonan. Lah yo. Dipijet nono pil. Eh, sembrono iki Mbah kowe. Semurat to. Lho, yo malah ungkrap kok piye. Apa kok koyo abun. Heeh. Yo obate diombe. Kalau tengok-tengok sadar gak Mbah. Obate nyembone bisa nok. Oh, sedina to. Sehari satu kali. Bocah itu tak balik dengan Mbak Becas. Ayo, rapa tekan gini kok, no? Ayo, malah ayo. Kalau ambil bocah-bocah. Lah, ayo, wes, ayo, Han. Perasaan. Ayo, Han, ayo, Han, wes, ayo, mulai, ayo, mulai. Ayo, mulai kok selak sore. Pak, kamu digawani anak medok lho, Pak. Apa? Gak, i? Gak, ya, Han? Buat dulu. Ya ben mlakune ngono ae. Maksudnya kene ora sepaneng yo mbah kok ya. Wis mikir mbok tinggal nyelong ngono. Aku mbok tekan marang siji gak ngono. Mulih kan dene kene ngono iki tak ingeti nang lawan ki yo telat. Iya mbah, inget e. Wah, kaya nang. Kok nek gak ngono Vino diceluki, digoleki Vino. Vin, Vin ngono. Aku nek dene ngene dhewean. Ayo mulai. Wes jam 4. Ayo Han ngantar Mbah Damis. Yuk wes, dadah. Itu wes kegiatan wong iki. Mbah nang mari yo. Halah wes bar mangan ayo kok kita gas. Oke. Mbah mergo kok mau ngantuk Pak Mas. Wes ta ayo Mbak Hani kok. Eh? Aku yo nak numpak ya, wah. Kowe nek mbek aku dhewean malah ya, wah. Enteng mergae. Ora.